Banyune panas. Akibat kepanasan Juragan Empang rugi besar-besaran, gengs. Acara penguburan ikan nila Juragan Empang telah merugi miliaran rupiah. Aku bisa iki kan iki komisi. Lah iki jenenge bokokno ae. Apa lah mati dhek ini? Dhek ini pun mampu dadi bareng. Sopo? Juragan duduk dhewe. Juragan Empang rugi miliaran akibat ikan nila kepanasan. Wah. RO. Halo. Ikan nila beberapa ton telah meninggal dunia akibat kepanasan. Tempat pemakaman ikan nila. Vaksinnya gak rasa ya? Lah gudara tekoke nek enggak. Wong loro kan panjen bareng. Cari kok tak tekoki batang desa tak tenang yo. Jangan sampai jalan ke jam piro niki? Pakai kok. Piper. Jare kalau udah sakit nanti Akibat nila kepanasan yo iki ndul. Lah, akibat nila kepanasan Juragan Empang kerugian miliar rupiah. Nek gak gorene kok go arge anu kok. tapi kabeh Masa wis gosok ngene iki. Nek mau. Ya dik ini ya dik kenane ya dik mau. Campur. Juragan Empang rugi miliaran. Ini pambu idak-idak deh. Iki prene sekintal ya. Wah, iki 3 ton ada ini 3 ton iki.